Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Isma Ois. Ulang peri guys, sarapan. Jopo bermamu kok. Saurunge periksa, tapi tak periksa no pemirsa. Soalnya nek bengi iki ra nurutno aku. Nek bengi panas ra kaprah. Mamsik sekali bismillah. Bismillah. Namam Bismillahirrahmanirrahim. bloki kok wae nambah bloki. Ki anget gak Ambene iki pahit jadi ini tuh njaluk marak-marik. Pengen mangan roti, sing pengen mangan sosis, sing pengen mangan buah ngono. Karena aku anu pahit yo. Susu mbek anu. Wong apa jenenge pemirsa ndek bengi iki koyo piye yo. Nyawane ora koyo ning awake ngono. Dadi iki gleming. Omongan marik-marik ki mau dolanan awan ki diomongno bengi ki mau. Soalnya panas tinggi. Aku ora turu sampai jam 2. Makanya emang tangine sampai aduh lelaki merem-mereme cara ngono. Besok mau wis ngene, "Bu, apa kae? Anu ku sarung tanganku digowo." Ngono ku ya. Besok mang. Aduh ya aku yo. Sing nggawa sapa? Ala marek-marek omongan iki wong panas yo pemirsa. Maju lur mare. Aduh ki tak pengen Nang omah. Dolan iki kok jam 2 ki dolanan. Wayah istirahat ki nang turu. saurunge diperiksa tak kon ngemploki sego soalnya engko nek ndredeg ning kono engko jang suwe yo ora ro. Ndang antri. Dolan ki antri. Sene antri. Iki gak Mbak Deni soalnya jamnya yo kres sampe Mbak Deni apa ngeterno apa mapak anake sing dapin sing amel ambek mae yo bener. Ya ndak tak saling lah. Watuk pertama iki watuk ngiklik. Biasa coba adem nih. Ayo. Iya, biasa adem. Kalau adem, yo. Tapi tek kurang matang. Nek ngene iki bener jejele. Berarti masang ini sudah ketus. Anak ini ki. Walah. Kurang banyu wedine kok nek anu tak kon ngombe ae ben puntur uyah panase. Wani ngombe le. Ora mangan sego, Orang cairan ki repot. Iki tak jalukno Mbak Deni. Ane aku tapi ngombe obat. Tak sendok ya wis jare lambeku pahit, Bu. Aku pengen roti. Lah sore-sore wesan pengen rotine Bunda. Lah Bunda ki nek sore wis ora buka ile. Buka iki nek awan aku ki ngono. Wis rotine Warti ya aku ngono. Sak tukokno ndek Roti biaya ya bener. Enggak jeruk roti sing isine keju tapi oka-oka aku lho sing 2000 sing Oh, kotak sing lho. kotak ya. Asine pengen jeruk roti Bunda. Rotine Bunda kan enak. Yo bolu sing ngono kuwi yo. Terus gak ora Nek, samplokan kas. Engko pengen. Ku ben isine tenge. Karo ngombe obat. Ana tenge kan kanggo ra ndedek. Engko ngelu guys, watuk ngelu. Kowe pahit-pahit tuh. Wisi lho nang giring kene. Makane iki banter titik bengi mari bengi. Nek bengi guys, walah panase mubal-mubal. Nek ngene iki wis rapate o. Tapi yo penyegaran dadi kudu tak periksa. Kok tuku layangan neh le. Iya, mang nek dhuwit dene. Iki lho ngene. 200. Iya, layangane lho. Dhuwit. Iya, layangan iku 5-6 kilo. Oke. Lho sok ning payone iki. Ning payone sok iya. Iya, Kemasak sayang. Belas rolas belas. Iya, Nek. Terus dhewe. Wis adele ratos. Wis. Iya, nggo kawan bae. Saya Kok ada sayang. Ayo udah wis lah. Ayo. Anu. Nek panas kuwi wis setengah hari pemirsa bukake. Udah ngantri lho. Soalnya iki anu tak ndang berangkat ya pemirsa. Nanti dilanjut. Iki berangkat merisakno Dik Ferry pemirsa karo kali iki karo mae soalnya Mbak Deni apa dapinan Amel. Jadi berangkat anake. Ning tengah ya Mbak Bae ya. Nah, sirah iki nganggo ngelu, nganggo watuk, nganggo panas nek bengi. Wis tak lanjut ngono pemirsa. Yes. Ayo.
Wong Dari ndi, Mak? sebelah. Oh, wong ndi, Mak? Kirato Kapuas. Hmm. Nanti kita guys, lanjut nanti ya. Guys. Urung cek antri ngenteni arek obat tok. Batuk, pilek, ngeluh, mekan sesek. Liyake gak diperiksa tok. Enekane lho kok banter ngono. Aku ndang enek sesek men diperiksa. Cek antri guys mau ambil obat. Urung dipanggil-panggil. Iki nek apa jenenge poli anak itu sebelah kono guys. Mau langsung masuk soalnya kene sing ngantri. Kone gak krungu tak rono ya. Nunggu di tempat obat. Sudah pulang ki obatnya sak pirang-pirang. Iki soalnya keluarnya nganggo ngeluh, panas, watuk, sesek. Bekane. Kita pulang dulu ya. Anu pemirsa apa jenenge? Iki soalnya vaskes Dik Peri itu masih randu sama Pak Riko ya. Jadi urung dipindah vaskes sama Mbak Isma. Sok bakal ngurus nenggone kecamatan ngenteni mobil BPJS yang dari Blora itu 1 bulan sekali yo. Sok agak dipindah guys. Jadi iki mau yo bayar. Tapi gak akeh ngono pemirsa. Ya Mbak Isma pulang dhisik kok tak jelasno ning gone omah guys. Masih wis sampai rumah ya guys. Mau ning dalan wis panas dadi Mbak Isma langsung pulang ya. Ngantri njupuk obatnya pemirsa. Iki enek dikasih sirup. Terus enek kemasan ngene iki. Terus cek iki piring. Akeh guys obatnya. Ini ini obat ini Indomaret teman jaluk sosis lho. Siram kok kerap. Ini toh. Nah. Ikan bermakna nasi ya pemirsa nek masak orang budal. Jadi iki cara minumnya umure nonton berarti takarannya nanti guys 2 sampai 6 tahun 1 sampai 2 sendok takaran ketika sendok itu ditakar Tawon. hati-hati aduh bukan ini kok ya sih ini ya tuh ya ampun tak kena iki ini setengah 3 kali nanti setengah ini 1/3 berarti ini dibagi telur 3 kali sehari iki setengah iki setengah hati-hati guys kita terus ya apa boleh kan obat pemirsa dibagi 3 itu berarti kok akeh men keluarnya ya akeh sing nganggo ngeluh sing nganggo panas sing nganggo gak iso riak watuk ini ngombene sitok-sitok guys sesuai anjuran ya balik bismillahirrahmanirrahim isi bismillah Yoman. Ora tekli opo. ora pahit iki
Kamu ngapain? Baik. Si ada cek aki obatnya baik. Ki setengah. Apa benari, wong kowe keluwane akeh kok nganggo watuk nganggo ngelu. Nek bengi iki panas. Iki setengah. 1, 2, 3, 4, 5. Berarti reno 5. Bat. Pirang-pirang. Panas iki mulai di apa yo diingi ya, Pak. Kesuwi bu panasnya. Agak 2 hari iki 3 hari ya, Pak. 2 hari. Pas 3 hari. Wis 3 hari. Lah aku pas lagi layangan ki harus mana saya rugi. Ya kok nambah rasakno. Terus pas piye yo? Rasakno Ngombe. Iki enak berpangan apa iki? sosis cancel. Wis iki nek. Kok jenenge mau tratek kacune akeh. Sini cepetan. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, jadi banyu. Jadi akeh iki 1, 2 lagi Loro, 5. Sirupe rung kena dibuka angel. Iki wis. Iki stok separo. Iki sing panas iki. Iki obat dikei obat nggo sesek, nggo panas, nggo watuk riak, tok nggo apa ngelu. Iki separo malah kodi bae. Dikei sesek koyo ambekane iki anggerane banter ngono iki lho, pemirsa. Nah, obat iki asin. Ngetik Apa sontek apa? obat. Mang tahu wis kok nyanyi kok kayak sus. Buka mi lagi kan? Iki sing panas. Boleh. Nah, Panas. tahu gedok. Iki sing nggo panas awake. Adem. Makane akeh separo. Wis Apa iki? Agak iki langsung ngombe. Ayo mangap. Ngono langsung glek mangap. dulu. Ini panas, guys. Ngetik nih Mas Karon. Singgu. Sirupe ya kowe iso buka nih. Wangi iki. Orang. Iki kudune di anu lu peso. Bisa sirupe. Jadi telu malah cilik kan jadi telu. Wong bekan. Apa? Saja. Tunjuk ya. Tahu? Ya. Tahu. Mas, lah apa? Jangan karo iki. Ani ki dawa yo. Gak dawa. Anggap ber Ambon puskesmas Kapuan langsung jegelek. Soalnya nganu panggone iku berarti corona langsung Gue penjelaan aneh. Ya. Nah, penjelaan kok. iya kok awake penak sithik ora magak iki anu gua bekan aja cepet Baik ora? ora iki sithik kok malah kok keblendingan ngombe banyu. Kudu nguyu iki, Mas. Nambah kan? Udah yo panase ben kayak kene sik sosise men dicekeli ae kok. Aku tak mau kok. Iya mesti mam. Ah. Tapi bisa langsung tangan guys nek manjuk gendong yen ro ae. Iku beneran kok aku sampai jam 2 aku gak turu iki pemirsa. Aduh. Rasane arek sirupe tok pemirsa. Aku gaman ya. Tunggu besok tak anu. Ada mam sosisem sik nek kene tak anu besok. Jadi,
Wis mangan sosis e. Kena apa? Wis sirupe urung. Sik sebentar minum. Minum iki sik. 3 kali 1. Jadi ping telu. Kita mau besek bermam kok 1 sendok. Itu kayak gitu. Ini sirupnya rupanya hijau pemirsa. Jangan besek wis kambun puskesmas kono ya langsung tangi. Iki lho, sirup iki enak, gak pahit. Bismillahirrahmanirrahim. Lagi ya rasa apa? Mat. Pahit. Wah, kan? Enggak. Gak rasa kan melon. Rupanya hijau kok, rasa melon ki enak. Pahit guys. Pengen mari pora. Nek dikandani ibu aja ngeyel, nek bulan aja panas-panas. Skip berarti tak ada plastik. Ya wis ngono pemirsa ya gimana merisakno duit Paris muga-muga ndang. Oh wis langsung jenggele aku bisa ngerti aku ya wis seneng pemirsa. Tapi nek ora tak periksane ndang kebengi jenenge cawisan ki obat ya engko bengi nek umat kan bisa nek obat. Iki wingi yo ngombe obat. Iku pemirsa turun panas sing biasa koyo Budrexin kuwi. Tapi wis dosis iki kan wis tinggi kulino ning gone puskesmas Kapuan nek wong digorono ya ora ngarah ngelek. Ngono nek panasan wis kita wis cepakan obat ngono dadi ra anu. Gendong nyempluk air terus mau mangan aku ya pusing. Awake kesel suwenge njuk pijet, ae kondisi isik kon pijeti kon. Kakno kepas, mateni kepas, ngono kuwi ae suwenge utuh sampai jam 2. Wis gak tidur pemirsa. Nek panas sih lembeng mari-mari omongane. Dolanan mulai dolan leangane sedina-sedina beduk ora tau mulih. Ya tak golek sampai teko didi ngono kae yang. Kok digoleki mulih enek apa niki jero niki? Keju. Tak pengen tuku sing pedes. Ya sosis kayaknya. Sosisnya niki larang. Prai met, pergawe. Apa iki, Pak? Mancing iki. Apa? Jenenge pe ngomong apa? Roti mangan apa? Mangan apa nyala panas yo pemirsa. 18.000 iki sitok piro? Murah. Ya wis ngono pemirsa kontennya Mbak Isma ya ditutup. Terima kasih banyak selalu mengikuti kegiatannya Mbak Deni, Mbak Isma selalu support kami. Ya semangat saran masukan wis ditonton terus iklannya wis gak disakit wis matur nuwun ya pemirsa bolak-balik Mbak Isma gak iso apa bales apa-apa soalnya mau mendoakan kalian semua muga-muga diparingi sehat panjang umur seger waras berkah barokah lancar sakabehane sepurane nek tutur katane Mbak Isma sing kleru sing kurang berkenan ning gone kalian semua ya pemirsa. Pokoknya aja selalu bosan dukung kami, tonton kami terus ya pemirsa. Wis ngono Mbak Isma pamit amit dikeri becike titik Allah ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes, ayo boleh.